Pamirsa, sugeng pinanggih malih kaliyan kula Fadila Winda Prastika wonten ing pawarta basa Jawi kalawarti Delta TV Kendal. Sakating pawarta sampun karantam dening tim redaksi kalawarti. Tumuli jangkeping pawarta basa Jawi kalawarti Delta TV Kendal. Pamirsa, COVID-19 sansaya mundhak PKM utawi pembatasan kegiatan masyarakat tasih dipuntrapaken. Ngagem masker sampun dados budaya masyarakat miguna kagem nyirangi virus COVID-19 kasebut. Kadosta wonten ing Puri Delta Asri setunggal Camperjo Kabupaten Kendal ngawontenaken panyemprotan desinfektan saben kalih minggu pisan supados ngirangi virus corona. Panyemprotan desinfektan ingkang dipun lakoni kaliyan warga Puri Delta Asri setunggal Kabupaten Kendal sakmenika miturutipun migunani kagem ngirangi virus corona. Desinfektan kasebut dipun semprotaken saben griya. Boten namung mekaten, warga Puri Delta Asri setunggal Kabupaten Kendal mambudaya ngginakaken masker saben medal saking griya. Sanesipun, saben enjing wanci 9 dumugi 10 salami setunggal jam, warga Puri Delta Asri setunggal jemur awakipun supados sehat. Kagiatan kasebut dipun lampahi miturut peraturan saking Satgas COVID-19 wonten ing Puri Delta Asri setunggal Kabupaten Kendal. Pamirsa, ing era pandemi taun ajar 2021-2022 kapaksa tasih anglakoni kanthi daring ing sedaya sekolah Jawa Tengah. Amargi COVID-19 ingkang tasih mundhak, metode daring dados solusi kagem guru lan siswa. Panerapan metode daring sakmenika ngalami anggunggung tantangan kagem tiyang sepuh siswa lan guru. Kabetahan regi internet sekolah sampun dados regi pokok ingkang kedah dipun medalaken tiyang sepuhipun. Senadyan sampun pikantuk kuota belajar saking pemerintah, ananging kadangkala wonten kagiatan sanes saking pembelajaran rutin. Tantangan sanes anglampahi siswa, yaiku miturutipun komunikasi ingkang anglampahi tebih boten optimal amargi sinyal ingkang kadangkala boten saged nyambung, saengga sinyalipun medhot nalika pambelajaran kalangsungan. Pamirsa, ing Kabupaten Kendal wonten objek wisata enggal ingkang nyuguhake pemandangan desa. Pengunjung saged mirsani endahing objek wisata kasebut wonten ing Desa Sapen, Kecamatan Bojo, ingkang naminipun Kampung Tepi Sawah. Kampung Tepi Sawah ingkang wonten ing Desa Sapen, Kecamatan Bojo duweni luas kanthi 3 hektar. Boten namung nyuguhaken nuansa desa ananging ugi nyamaptakaken kagem bungahake pangunjung, kaya dene ATV, kolam renang, lan playground anak ugi panggenan olahraga. Konsep wisata sakmenika para pangunjung dipun manjakaken kaliyan kegiatan mangebon saengga kita langkung tansah ningali tanaman hias lan sayur. Sanesipun wonten kathah gazebo kagem para pangunjung supados saged sami mirsani pemandangan sawah kang ijo royo-royo. Tiket mlebetipun 11.000 sampun pikantuk soft drink. Wonten ing mangsa pandemi menika tansah kirang wisatawan amargi aturan saking pemerintah daerah ingkang boten menehi izin kagem para pangunjung dugi wonten papan wisata. Mekaten raketing pawarta basa Jawi kalawarti, kula ngaturaken matur nuwun dumateng pamirsa ingkang tasih nyawiji wonten ing pawarta basa Jawi kalawarti Delta TV Kendal. Kula Fadila Winda Prastika lan tim produksi kalawarti Delta TV Kendal nyuwun pamit lan sugeng pinanggih malih wonten ing kalawarti candhaipun. Nuwun sugeng siang.